Mobil berarti berjumpa lagi di channel Fitriana Anjing. Oke guys, ya aku kebutan belok manten. Terus manten di pasaran yang Boro Sedanan kau. Kita lanjutnya ya. Tolong guys, biar kali modang. Amin. Tapi roti. Sambil lagi rakyat jamnya. Guys, sampai tengok lagi. Zainuddin. Gak kesel guys. Ya dah. Dah tak celi. Man, ngabuk. Guys, nak sak kresek-kresan. Wis lho nek ngati niki. Dengaran iki gak gawe nganu. Heeh, biasane nganu gawe. Medun. Guys, sik aku medun sik. Oke. Assalamualaikum. Sik Jim. Main mantene. Dan gowo. Ayo Sen. Dan guys, durus ket mang udanan. Sik ben ngomong kae. Ini nih guys ngalen. Iya. Dia caranya ngene. Amit. Caranya digendong. Aku lagi eroi. Carane ngono. Mainin. Kepil. Cantik kali, kenapa? Tadi takut dikit ngombe no. Aku gak ngono Pil. Aku malah ya gak ngono iki. Tadi ada beda ya. Masuk pakai gini. Nggih. Pale. Aduh. Bapak-bapak, ibu-ibu, khususipun keluarga besar sanjung Bapak Supir wonten ing Keser Mudi. Dumateng sedaya kanca-kanca pengiring saking menuju klamatan ingkang kula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin, kita ing sonten menika tasih pinaringan rahmatipun Gusti Allah anugerah nikmat sehat. Kanthi sehat walafiat kita sami ing sonten menika saged silaturahim wonten ing dalemipun Bapak Supir satelu nderekaken ngamangayu badia kangene temanten kekalih dumateng tiyang sepuhipun. Kakek pun kanthi ucapan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Kita menjalankan sholawat dumateng kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi panajah mugi-mugi benjang piyambul kiamah kita sedaya keluarganipun sedaya saged tansah pikantuk sapakipun kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Selajengipun dumateng kunjung dumateng Bapak Supir sak keluarga sedaya bilih kawula sewat mriki nggih menika namung boten tiyang sanes Pak sedaya menika kadang sedaya kadang sepupu sedaya. Terus sing diwasa niku
nek cara Jawane nggih dulur pisanan sedulur. Berangkat sangi cepu saantawis jam kali kirang ketrapat. Alhamdulillahirabbil alamin munggah kendaraan kok pangasin boten karuan Pak wong tiang-tiang. Alhamdulillah mulai wiwit masuk Sambong dumugi Jiken dumugi Jepon. Alhamdulillah bukan iman janggut terus sangat Islam. Melebet Bluro Kabupaten wilayah Kecamatan Bluro pun bukan janggut. Dan melebet Karangjati kok malah garing sering iki wae. Alhamdulillah kanthi iki geser menika tansah slamet rahayu boten enten alangan tunggal punapa-punapa wonten ing perjalanan wiwit berangkat saking Cepu ngantos dumugi ing geser menika. Selajengipun kawula atas nami keluarganipun keluarga besar saking Ibu Sukarsih saking Mulyorejo Kecamatan Cepu Kabupaten Blora sowan mriki namung netepi adat istiadat tradisi bilih tradisi kang Jawi menika dipun sepedhani sanajan kirang tunggal dinten niku Pak nggih. Wis banget kapanipun Mas Sunarto kepengin foto kangen kali tiyang sepuhipun Pak Mula. Ceritane kok banget kangen ditunda sedina ku mboten turun. Akhiripun terpaksa ing sonten menika dipun dherekaken Mas Sunarto saklimbit sanggarwanipun menika. Apa-apa kok. Nggih, monggo. Amin. Amit. Guys, saya mandi guys. Masa? Iya. Mangga Mbak, mantarin. Oke guys, saya mulai lagi dan guys. Ayo Pit. Ayo Pit. Cek udan guys. Mangga. Mas loyo, kelang. Anak mobil. Cepan. Udang anu. Cepan. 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 Tumpuk pakai. Nyabuk sama. Iya ngatin nih guys. Oke. Ya oke. Terus medun warti. Medun kabeh. Ya kok bener. Manten. Jajan nih Mbak, cek jajan. Mas Rono. Pak macet hujan terus ya. Mama apa we? Putu. Putu ayu. Putu.
Foto. Panas ya sih. Hujan terus gitu lagi. Untuk bisa memang. Ya wes cukup semua. Ket tepu sampai ket kono ki hujan terus guys. Mulai ya hujan terus. Belum. Jam 5. Dia mah udah jam 6. Ya wes cukup semono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali di komen, subscribe, di share ya guys. Dadah.